Sallu ala Nabi Muhammad. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in. Qala wal mujmalu. Wal mujmalu utai lafal kang mujmal iku la ma lafal yaftakiru kang butuh apa ma butuh ilal bayani maring keterangan kang jelas. Ilal bayani maring keterangan kang jelas. Nahwu salasata guru. Nahwu salasati guru in umpaman lafal telung biro telu biro biro persucen. Fa innahu mongko sak temene sak guru iku yah tamilu member opo guru mengku al idharo ing suci wal haidolan haid listirokil kurui karena sekutone bersucen bainal haidi antarane haid watu lilan suci. Jadi niki tegugi lafal sing mujmal kalih mubayan kalau wingi enten am enten khos. Mujmal niku napa? Ya lafal sing masih membutuhkan keterangan yang lebih jelas. Kita contohkan lafal qur'i. Jadi lafal qur'i niku punya makna, enten sing memaknai qur'i niku suci, enten sing maknai qur'i niku haid. Kan butuh sing jelas. Nek Imam Syafi'i lafal qur'i niku maknane suci. Nah, sing maknane qur'i niku haid niku Imam Abu Hanifah. Niku lah antarane haid karo bersuci lah. Tergabung nang lafal qur'i. Nah, niki disebut lafal apa? Lafal sing mujmal. Wal bayanu utawi bayan. Wal bayanu utemu bayan. Lafal sing mubayan iku ikhraju syai'in ngetokake swiji-wiji min haizil iskali. Min haizil iskali sangking ruang, saking ruang kemuskilan. Min haizil iskali saking ruang kemuskilan. Muskil niku napa ganjel. Muskil niku dereng jelas. Nah, ya aku muskil. Ganjel. Kemuskilan ila haizit tajalli tumoko maring ruang sing pertilo atau sing jelas il idhohi legesi pertilo. Jadi untuk mubayan, bayan keterangan niku menjelaskan niku yang mengeluarkan dari ruang yang belum jelas sampai yang jelas itu namanya bayan. Terus wal mubayanu utai mubayan wa yang mubayan iku annasu nas. Nas niku juga kalau dimaknani bahasa ya maknane pertilo ada jelas. Wan nasu utai nas iku lakma perkara layah tamilu kang ora member apa ma illa maknan kejaba mengku illa maknan kejaba mengku ing makna wahidan kang siji. Ya, kemudian yang dimaksud dengan nas iku adalah lafal yang tidak berkemungkinan atau tidak memuat kecuali makna satu. Tadi kalau qur'i kan member napa? Member suci, member haid. Nah, nek nas tidak, nas iku cukup makna saja, satu saja. Contoh nih, ka zaidan kaya dene lafal zaid. Fi nahwi ra'aitu zaidan. Ing dalam umpama lafal ra'aitu zaidan. Ra'aitu rasulun zaidan in zaid. Nah, zaid iku tidak akan dikira-kiraake zaid sing kae, ora dikira-kiraake zaid sing hewan. Ini tidak mungkin. Nah, niku mula zaid lafal zaid niku nas. Nah, kalau tadi kita menang itu kita melihat atau mendengar lafal qur'u, niku bisa saja sampean maknai iku haid. Member-member wae iku maknane sing suci. Mula bedane apa? Mujmal kalih nas atau mubayan.
Wakilalan dan ngendikake soal definisi niki wakilalan dan ngendikake apa ma takwiluhu tanziluhu apa lafal ma takwiluhu tanziluhu maksudnya ada yang mengatakan pengertian dari nas niku adalah ma ya perkara ma ya iku perkara ai huwa huwa utai nas iku ma perkara takwiluhu kang utawi takwiluhu kang utawi penjelasane ma takwil hukum utai penjelasan ima takwil niku tafsir tafsir niku juga penjelasan takwil hukum utai penjelasan ima ikutan siluhu ikutan siluhu nurunake atau manggonake ma ikutan siluhu nurunake ma atau manggonake ma nahu fasyamu salasati ayamin umpama nilafal fasyamu salasati ayamin niki contoh dari nas sing diartikan sebagai sesuatu yang penjelasannya niku tergantung karo tangzile temurune. Fa innahu mongko saktemene fa innahu mongko saktemene lafal fasya musalasati ayam iku lak bimujarodi ma kelawan mligine perkara yung zalu kang den turunake apa ma yung zalu kang den turunake apa ma yufhamu kang bisa difaham apa maknahu maknane maknane ma. Jadi nikit fasyamu salasati ayam iku adalah contoh dari nas sing diartikan sebagai lafal sing penjelasane iku tergantung karo temurune temurune ayat. Wahua utawi nas iku mustaqun dan alat min min sotil arusi wahua tenas iku mustaqun dan alat min min sotil arusi saking dari ini sekolah nas ini wahua minna ini sekolah nas mim minas bikasril bikasril mimi mif'alatun minas sotun niku juga berasal dari naso mudo'af maksudnya mim minas sotil arusi sangking saking alat kanggo jelasake temanten alat dinggo mertelake temanten maksudnya temanten ben kitok ben kersane ketinggal wahwa utawi minas soh ikul al kursi ukur kursi dadi nek ketika dua manten niku didudukkan ke pelamina kandati wong kita kabeh. Nah, iku asal mula lafal nas niku minas sotil arus. Lirtifaihi ala ghairihi fi fahmi makna. Lirtifaihi krana oleh ngilangake nas ala ghairi ing ngatasi sakliyane nas fi fahmi maknahu ing dalam memahami maknane nas min ghairi tawaqufin saking tanpa kandek. Kandek. Wa dhahiru utai lafal dhahir wa dhahiru utawi lafal kang dhahir kang jelas. Jadi perbandingane dua lafal niku tadi kemarin niku enten khos kalih ngam terus nembe niki enten apa mujmal kalih mubayan. Nah sekarang enten dhahir kalih muawwal. Wadzahiru utawi lafal sing dohir ikulak ma lafal ihtamala kang memper apa ma memper amroni ing dua perkara amroni ing perkara loro ahaduhuma kang utahi selasih sine amroni iku adharu luih pertilo minal akhori tinimbang perkara sing liya
Jadi niki lafal niku nanti memuat dua hal. Sing satu niku lebih jelas daripada yang lain. Contoh kal asadi. Koyok dinafal al asadi fi ra'aitu al yawma asadan ing dalem lafal ra'aitu al yawma asadan. Ra'aitu rusabaisun al yawma ing dalem dina iki asadan ing macan. Nah, iki fa innahu mongko sak temene asadan iku dhahirun jelas fil hayawani ing dalem duwe makna hewan al muftarisi kang buas utawa kang menerkam kang nyengkram al muftarisi kang menerkam li anal makna karena sak temene makna al hakiki kang hakikat iku muhtamilun member member li rajuli maring lanang asyujai kang kendel. Asuja ikan kendel. Jadi lafal asadan itu contoh sing dohir karena lafal asadan itu memper dua hal. Memper dimaknani hewan sing menerkam atau hewan buas. Memper wae dimaknani apa? Wong lanang sing kendel niki disebut lafal dohir nanti ini. Atau nangun bahasane yang lain ini disebut majas lafal sing majas. Terus yad duluhu ya niku yad duluhu yad duluhu kok badal badaluhu ay huwa badaluhu badaluhu ya iku gantine gantine hawa hayawan atau bandingane hayawan al muftaris. Maksudnya rafa rojul makna rojul al suja niku menjadi pengganti daripada lafa makna hayawan al muftaris. Jadi nanti yo lihat-lihat maudhu lihat-lihat asad dan niku di diletakkan di mana. Kalau al asad tu yah tubuh sing sering kula contoh aja, ya, itu di mana nih wong lanang sing kendel. Jadi lafal asad dan itu nek salah satu nek ono sing unggul. Jadi kan mempunyai dua makna asad niku. Nah ketika salah satu niku unggul, unggul pas banget diletakkan sebagai makna itu makna nek lafal niku. Niku dinamakan lafal sing dohir. Fa inna hamlal ini fa in humila fa in humila mongko lamun fa in humila mongko lamun diarahake utawa ditanggungake apa Allah lafal alal makna in simano al akhari kang liya isamah mongko den arani apa isamah mongko den arani apa lafal diarani muawalan ing lafal muawal wa inama yu awalulan amisne den tafsiri utawa den takwili apa ya lafal bidalili kelawan dalil kama kola ke oleh ngendika sapa Mbah Musane wa yu awalulan den takwili apa al-dhahiru apa al-dhahiru lafal kang dohir ditakwili bidalili kelawan dalil. Nah, nek ditakwili dengan dalil wa yusamalan dan arani apa dohir bidalil diarani dohiron bidalil kelawan istilah dohiron bidalil diarani dengan istilah dohiron bidalil karena lafal sing merupakan lafal iki dohir niku dibuktikan dengan sebuah dalil ay kama yusama kaya oleh dan arani apa ay kama yusama tegese kaya oleh dan arani apa lafal dan arani muawalan minhu muawalan minhu ing aran muawalan minhu muawalan dan takwil apa minhu al oh alah ngene-ngene mau kula jelasake anu luput nek sing dohir niku sing dohir niku makna hakikat ya. Terus nek sing muawal niku sing makna majas. Kula ulangi,
Kama yusama qala dan arani muawalan minhu ing aran muawalan minhu dan takwili apa minhu al. Apa sing diarani? Orang ini. Kama yusama qala dan arani apa lafal diarani muawalan ing muawal. Mana titik? Minhu iku setengah saking muawal. Kayak pas, kayak enak. Minhu iku setengah saking mu'awal, minhu iku setengah saking mu'awal, qauluhu ta'ala utai jawabe Allah Ta'ala. Nah, sekarang mencontohkan lafal niku mu'awal, atau dalam bahasa lain, mu'awal niku majas. Nah, sedangkan yang dohir tadi, hakikat. Contohnya beribun, wassama'a banainaha bi'aidin. Wassama alan ing langit banainaha bangun sapa insun Allah ha ing sama bi aidin kelawan. Bi aidin kelawan piro-piro kekuasaan. Zahiruhu utawi makna lahire. Makna lahire aidin iku lak jamu yadin. Jamake tangan. Jamake lafal yadin. Sing maknane hakikat iku apa? Tangan ya kan, nah, kan gak mungkin wong iki sinten sing ngendika kan Gusti Allah. Allah niku mendirikan langit, menegakkan langit dengan tangan. Nah, iki nek nganggo dimaknani tangan iku kurang pas. Wong Gusti Allah iki mboten gadah, mboten bertangan mboten. Nah, niku mula ayat jeniku harus ditakwili, harus dijelaskan lagi. Oh niki lafale lafal majas wa dzalika utemu. Nah, padahal wa dzalika utemu kono-mengkono bi apa jam'u yadin iku muhalun muhal fi hakil fi hakilai ta'ala ing dalam haki Allah Ta'ala. Kalau lafal aidin benar-benar menjadi jama'i tangan dan dimaknai tangan iku sangat muhal bagi Allah. Mula fasurifa mongko dienggokake apa lafal yadin dienggokake ila makna kuwati maring duweni makna kekuatan bidalili kelawan dalil al akli kang akal al qati kang pasti. Nah niki disebut muawal atau istilah lain dohir bidalil atau istilah lain lagi adalah majas. Jadi untuk muawal itu ada tiga istilah. Dohir bidalil jumu awal itu sendiri terus majas. Nah, contohnya ini bi aidin. Ini karena untuk membukakan lafal aidin itu perlu dalil sing akli sing bisa diterima. Ya, termasuk kita mengupas makna aidin iki ora pantes nek di sendekake atau di apa jenengane dinisbatkan ke Gusti Allah kan muhal. Siapa nek ngunduhi tangan berarti kaya mah makhluke padahal Allah niku mukhalafatul hawadis. Nah niki sampean ngoncaki sing seperti sampai seperti ini niku pun dalil sing akli. Nah, mula temen iki lafal aidin niku disebut dengan muawal atau zahir bid dalil atau majas. Al-af'alu pun telas. Soal lafal dohir dan mu'awal. Soal ngumum kali khos. Soal mubayan kali wajma. Saya niki al-af'alu utawi utawi iki iku piro-piro tindake kanjeng Nabi. Ay hadhil al-af'alu. Hadhi utai lafal hadhi iku tarot juma iku tarot jumatun terjemai utawa juru bicarane. Maksudnya hadhi terjemahan itu menjelaskan al-af'aluna itu punya mubtada rupa hadhi sing diku sing dua ai hadhi al-af'al fi'lu sahibi syariati utawi tindake wong kang duweni syariat yakni ngersakake sapa Mbah Musanib An-Nabiyya sallallahu alaihi wasallam ing Gusti Kanjeng Nabi. Jadi
Al-af'al niku sing dimasukkan tindake Kanjeng Nabi. Sahibu syariah niku nggih Kanjeng Nabi. Iku la yakhlu ora sepi apa fi'lu sahibi syariah. Iku la yakhlu ora sepi apa fi'lu ora sepi imma ayakuna. Iku la yakhlu ora sepi. Ora sepi apa fi'lu ora sepi imma ayakuna ana kalane ing yunto ana apa fi'lu ana iku alawat silekor hurbati ing atase dalan utawa ing atase arah ngamal keparek wa taati lan taat aula yakuna utawa yunto ora ana apa wajhil kurbah wa taat aula yakuna utawa ora tinemu apa fi'lu ala wajhil qurbah wa ta'at. Jadi kalau menjelaskan tentang fi'line Kanjeng Nabi, fi'line Kanjeng Nabi niku enten sing berupa amal kebarek dan ketaatan ana kalane sing selain qurbah sing selain ketaatan. Cara misale ya ming tindake Kanjeng Nabi sing tidak ada sing tidak ngentukake ganjaran. Ming tindak lampah ming biasa, kok dene apa? Sing mboten amal keparek, sing mboten amal taat niku. Kaya dene dahar, kaya dene Kanjeng Nabi niku napa? Lenggah pinara, kaya Kanjeng Nabi niku jumeneng, niku kan tidak ada kaitane kalih amal keparek utawa taat. Fa ing kana mongko lamun ana apa fi'lu nabi ana iku ala wajhil qurbati ing atase arah amal keparek wa taat lan taat ya terus fa in dala mongko nuli lamun nuduhake apa halilun perkara sing nuduhake nuduhake alal ikhtisasi ing atase kekhususiane Kanjeng Nabi alal ikhtisasi ing atase kekhususian bihi kelan Kanjeng Nabi ngono yuhmalu mongko di ditanggungake apa fi'lu ditanggungake ala alal ikhtisasi ya misalnya alal ikhtisasi ing atase ke khususan. Jadi nanti untuk amal keparek niku tindak lambaikan Nabi sing merupakan amal keparek atau taat niku masih dibagi enten sing khusus ya enten sing ghairu khusus ya. Nek ana sing nuduhake niki bahwa niki fi'lune Kanjeng Nabi sing khusus, yaiku disebut fi'lu Kanjeng Nabi sing khusus dhewe gak entuk melu. Nek sing spesial kanggo Kanjeng Nabi ya dhewe gak entuk melu. Nah, contohne ka ziyadatihi kaya dene punjule. Punjule to tambahi Kanjeng Nabi fi nikahi ing dalam nikah, punjul ala arba'in niswatin ing atase sekawan pira-pira garwa. Kanjeng Nabi kan garwane langkung saking sekawan. Nah, niki menunjukkan keistimewaan atau kekhususiane Kanjeng Nabi. Lek wis khusus ya sampean gak entuk melok. Porek melu. Porek melu ra pareng, mboten pareng nek disuntik karo Kanjeng Nabi. Fa ilam yadulla illam ya dulla lan lamun ora ana lamun ora nuduhake apa dalilun dalil kalau enggak ada dalil yang menunjukkan bahwa iku kekhususan lam yukhassasu la yukhassasu mongko ora den gawe istimewa ora dikhususiahake apa fi'lu bihi kelan Kanjeng Nabi. Kalau enggak ada dalil bahwa niku istimewa kanggo Nabi, spesial kanggo Nabi nggih, mboten dimasukkan dalam spesial kanggo Nabi. Nah, nek sing mboten spesial iku dhewe entuk melok-melok. Dan nanti sampeyan nek nindakake sing dadi tindakane kanggo Nabi sing bukan istimewa sampeyan entuk ganjaran wong niki merupakan amal kebarek atau amal ketaatan. Li'anna Allah Ta'ala karena Allah Ta'ala iku kala ngendika sapa Allah Ta'ala dalile sing bahwasane
niki boleh dicontoh. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun. Liman kana yarjullaha wal yaum apa? Rafal ya. Biyen ra ngapalke saiki lali. Wong nek wong sing akeh ngapalke akeh laline kok. Tenan. Lah nek sing pengen wong iku ra lali ya ora usah ngapalke. Lakot kana yakti teman-teman ana iku lakum gede sira kabeh ana iku fi Lakot kana yakti teman-teman ana iku lakum gede sira kabeh fi rasulillah ing dalam utusane Allah apa sing ana uswatun contoh atau teladan anak kaya ngono fayuh malu mongko ditanggungake apa fi'lu ditanggungake alal wujubi ing atase wajib inda ba'di ashabina ing dalam ngersane sebagian pira-pira kanca ingsun fi haqi ing dalam haqi kanjeng Nabi wa haqina lan haqi kita wong Islam li anahu karena sak temene fi'lu sing diarahke ke wajib niku iku al ahwatu kaul sing luwih ngati-ati wa min ashabina lan iku setengah saking kanca-kanca ingsun man utai ana wong kala kang ngendika sapa man ngendikane pripun yuhmalu ditanggungake jadi ada kancane Mbah Imam Haromen niku anten sing ngendikake bahwasane niku wajib napa Kanjeng Nabi ditiru niku dhewe niru niku hukumnya wajib dan terus enten sing kancane Mbah Imam Haromen niku enten sing ngendikake bahwa niku diarahkan ke sunah yukmalu di emperake atau diarahake apa fi'lu nekan Nabi diarahake ala Nabi ing atase sunah mergo apa li anahu karena sak temene fi'lu iku al mutahaqqaqu perkara sing dinyatakake ba'da talabi sausi enten usaha untuk mencari wa minhum lan iku setengah saking ashab man utawi wong atau ulama pola kang ngendika sapa man ngendikane yutawaqafu dikandhekake apa fihi fi'lune Kanjeng Nabi. Jadi ada tiga pengendikan soal laqad kana fi rasulillahi uswatun hasanah niku menyikapi fi'lune Kanjeng Nabi enten fi'lune Kanjeng Nabi dinindakake niku kita niru wajib enten fi'lune Kanjeng Nabi kita iku len niru-niru sunah enten malih ming mauquf terhenti ndak bisa apa ora iso terus kene nggon hukum wajib atau ora terus nggon hukum sunah mergo apa kok dihukumi mauquf terhenti mergo ne li ta'arudil adilati krana pertentangane pira-pira dalil didalika ing dalam mengkono-mengkono fi'lune Kanjeng Nabi. Nah, sing paling umum, sing bisa kita cepengi, sing paling akeh niku yukhmalu alal nudbi. Sedaya tindak lain paikan Nabi, nek kita niru niku hukumnya sunnah. Yo, iku dadi ganjaran bagi orang yang mengikuti. Fa ing kana mongkalamun ono apa fi'lu ana iku ala wajin ing atase arah wairi wajil kurbati kang dudu arah ngamal keparek wa taati lan taat fayuh malu mongko ditanggungke apa fi'lu ditanggungke alal ibahati ing atase hukum wenang. Kalau fi'lune Kanjeng Nabi niku bukan merupakan kurbah, bukan ngamal keparek, bukan taat, maka fi'lune Kanjeng Nabi diarahkan ke hukum mubah. Contohnya kal akli qadinin dahar wa syurbilan ngunjuk fi haqihi inam haqi Kanjeng Nabi wa haqi nalan haqi kita wong Islam. Nah, jadi ma'ame Kanjeng Nabi kita podo-podo melu ma'am niku ming mubah. Kanjeng Nabi ngunjuk, kita nggih ngunjuk niku ming hukume mubah, gak ana ganjaran apa-apa. Dalam rangka ma'ame lho nggih.
Nek adab-adabe lah lagi dinten malih ya kan. Adab-adabe dinten malih, adab ma'am, adab ngunjuk iku dinten malih. Wa iqraru sahibi syariati. Wa iqraru sahibi pun niku fi'lune kan nabi pun telas niki wa iqraru sahibi syariati utawi oleh netepake ne wong kang duweni syariat yaiku kanjeng nabi alal qauli ing ngatasi pengendikan min ahadin sanging wong siji sanging sahabat huwa ya iqrar iku la qaulu sahibi syariati padha karo pengendikane wong kang duweni syariat yaiku kanjeng nabi. Maksudnya, enten sahabat sing ngendika, kan Nabi mboten ngendika, kan Nabi mboten nglampahi, tapi kan Nabi ikrar, tapi kan Nabi setuju atas pengantikane salah satu sahabat niku. Wis padha karo niku ngendikane Kanjeng Nabi wong kan Nabi setuju. Ai ka qoulihi tegese kok dene ai ka qoulihi tegese kok dene pengantikane sahibis syariah. Sahibi syariah. Wa ikraru utai persetujuane kanjeng Nabi alal fi'li ingatasi tindakan ingatasi penggawean min ahadin sae wong siji sing kanca sahabat iku ya ka fi'lihi wis padha karo fi'line kanjeng Nabi tindake kanjeng Nabi mergo apa li anahu karna sak temene li anahu karna sak temene ahad ahad iku maksumun den reksa an ayyukira cek oh an leru li anau krono saat menaikan nabi iku maksumun den reksa an ayyukira ing yen to nyetujui sapa kan nabi ahad dan ewang siji alal mungkarin ing ngatasi kemungkaran. Dadi nek kan nabi niku sudah maksum sampun terjaga untuk menyetujui mari wong siji dijaga dari apa dari kemungkaran. Intine kan Nabi setuju, Nabi setuju terhadap fi'li dan kauline para sahabat niku pun apa pun maksum artine sudah terhindar dari kemungkaran. Wis apik pokoknya. Misalu dalika utai umpamane mengkono-mengkono apa ikrore sahibi syariah iku ikraruhu persetujuan atau pengikrarane kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam Abu Bakrin ing Abu Bakar ala qalihi ing ngatasé pengendikane Abu Bakar ngendika bi'ta'i salbil qatili kelawan aweh dedelane wong kang den pateni diawahke likotilihi mare wong kang mateni kotil likotilihi mare wong kang mateni kotil. Nah niki soal kauli. Jadi tadi ada jadi hadis niku kan ten tiga rupane. Satu kauline kanjeng Nabi, dua hadis niku berupa fi'line kanjeng Nabi, yang ketiga niku persetujuane kanjeng Nabi. Ya, niki sing dibahas temen iki niku persetujuane kanjeng Nabi. Jadi enten kauli Nabi, fi'li Nabi dan tahrir. Takrir apa tahrir? Tahrir kanjeng Nabi. Nah niki persetujuane. Jadi niki sing ngendika Abu Bakar. Abu Bakar ngendika, wong sing mati sing berperang sampian entuk sampian tetep dikei dedelane utawa rampasane wong sing dipateni. Dadi setiap wong sing berhasil mateni niku sing dipateni niku bondone entuk dialap. Niku Abu Bakar le dawuh ngeten niku. Wong sing domel perang kowe berhasil mateni piro ya sing dipateni bondone tok siko pangsal. Niku Abu Bakar ngerti kongatan. Kan Nabi mental mawon, kan Nabi mboten ngerti kono apa, mboten apa ngelokake. Nah niku kan Nabi berarti setuju. Niku soal kauline sahabat Abu Bakar. Saniki wa iqraruhu. Lan pengikrarane utawa persetujuane kan Nabi Khalid bin Walid ing Khalid bin Walid. Ala akli dzabi. Nah niki soal fi'li.
Jadi ono sahabat sing namine sinten? Khalid bin Al-Walid. Ndahar napa al-aqidhabi ndahar napa? Hadhab niku napa? Biawak ya. Biawak. Ndahar biawak. Nah, ini sebuah fi'li. Nah, mutafakun alaihima. Mutafakun alaihima, mutafakun utawi apa ikrore dua ikror tadi ikror nanggon Abu Bakar ikrore nanggon Khalid bin Walid ya, iku dan sepakati apa alaihima alaihima ikroraini ikroraini ikror sing terhadap Abu Bakar dan ikror terhadap Khalid bin Walid. Persetujuan nanggon Abu Bakar menyetujui nang Khalid bin Walid soal memakan biawak ini karena Nabi mboten ngelokake. Nah, sudah berarti pun setuju. Terus wama fu'ila fi waktihi fi ghori majlisihi wa ulima wa alima bihi wa lam yungkirhu fa hukmuhu hukmu ma fu'ila fi majlisihi. Wah, ditambah lagi. Jadi qauli fi'li sekarang ya. Wama uti perkara. Fu'ila kang dilakoni apa ma? Dilakoni fi waktihi ing dalam zamane utawa ing dalam waktune jeneng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fi ghori majlisi ing dalam sakline majlise kanjeng Nabi. Nek ngono kan berarti kan Nabi mereso ngangge socone mboten-mboten ta wong mboten sak majlis to. Terus ning wa'alima. Wa'alima lan yakin sapa kan Nabi bi kelawan fi'lu. Ini mboten bahasa mboten ro'a, tapi alima. Ini dengan hati. Beda kali ro'a, nek ro'a nganggo ngain. Wa'alima lan preso, preso ini nganggo hati sapa Nabi bi kelawan fi'lu. Terus walam yungkirhu lan ora ngingkari. Ora ingkar iki kosok wale seko satu setuju. Tidak mengingkari berarti setuju. Walam yungkirhu lan ora ngingkari sepokan Nabi ing fi'lu tadi. Pripun jura nasibe fa hukmu mongko utawi hukume ma fu'ila tadi iku hukmu ma padha karo hukume perkara fu'ila kang den lakoni apa ma dilakoni fi majlisihi ing dalam majlisi kanjeng Nabi. Ya, sesuatu yang dilakukan tidak saat majlis kalau kan Nabi ini kan Nabi preso tidak ngingkari, nah, maka bodoh karo fi'lu maut hukume koyok dene fi'lu sing nanggon majlis kanjeng Nabi. Nah, syaratnya apa? Syaratnya kan Nabi ngalima. Syaratnya kan Nabi mboten ingkar. Ka ilmihi koyok dene preso ini kan Nabi preso bihalfi Abi Bakr radhiyallahu anhu kelawan sumpah Abu Bakar. Sumpah pripun ana wis satemene Abu Bakar iku layak kulo mboten ajeng dahar sapa Abu Bakar atau ta'ama ing daharan ing panganan di wektu ghaibihi ing dalam waktu muringe Abu Bakar. Ghaib nggih niki. Ghaib niku geram apa muring. Suma akala nuli kari-kari di kurun waktu jarak beberapa waktu yang lama akala dahar sopo Abu Bakar lama ro'a ing dalam semansane periso sopo Abu Bakar al-akla ing dahar merisani utawa periso khairan ilwi bagus lahu gedwe Abu Bakar. Oh ini lama ro'a ing dalam semansane periso sopo kan Nabi al-akla ing dahar khairan ilaih bagus lahu di Abu Bakar kama yuk khadu kaya oleh dan alap kama yuk perkara yuk khadu kan dan alap apa ma min hadisi muslimin saking hadisi imam muslim fil auto imati ing dalam babakan piro-piro panganan. Jadi Abu Bakar pernah sumpah buatan ajeng dahar pada saat nama muring. Nek pas muring niku mungkin diung ngampet nek pada pas muring niku mah alap dah. Sumpah, nek pas aku muring, aku repra maaf. Neng, keri-keri di dalam beberapa waktu yang lama, dahar. Ketika memang dahariku lebih bagus, lebih api, canggu Abu Bakar. Bon nih, Pak Bahar bon nyaru nih. Sinembe nih, Pak Bahar tuh. Ya. Wa aman nasahu fa maknahu al izalatu wallahu alam biswab. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad.